Wilujeng pepanggian Sutresna tukang cerita kawilujengan kegagas warasan saha berkah dalem Gusti mugi tansah kajiwa lan kasarira. Ing kadhangan menika badhe kula wasaken cariyos alam ing lelembut kanthi judul Nantang Danyang kasrat dening Bapak Al Aris Purnomo. Sugeng midhangetaken matur nuwun. Aku isih kelingan lelakon 20 tahun kepungkur. Terpe tanggal 17 Februari tahun 1992. Dinane Kemis malam Jemuwah. Grimis riwis-riwis kawit awan durung pojo-pojo leren. Malah kadangkala rada deres sethithik. Banjur terang maneh. Nanging isih ana banyu kang kumepyur saka langit. Swasana rasane dadi sangsaya kekes. Kula nuwun. Monggo sapa ya? Wangsulanku jenggirat. Wah. Udan kok ora gelem leren babar blas ngene. Dadi rada kangelan golek ubo rampe. Grenenge Samino kancaku raket. Lah wis entuk apa durung? Pitakonku nelese. Wis nrutus-nrutus nggone Kang Diat. Menggo menyang nggone Mbok Minuk terus bablas menyang pekarangane Martuti. Samino karmane tuku nomor buntutan. Nanging seranane golek nomor rada nyeleneh. Ya kuwi nyanggar. Sarate nyanggar kudu nganggo kembang werna telu. Lan anggone golek ora kena njaluk. Nanging kudu njupuk alias nyolong. Nanging Samino kalebu wong sing jireh. Mula sauger arep menyang papan-papan sing dianggep wingit, mesti ngajak aku. Aku dhewe babar pisan ora percaya marang bab sing kaya mangkono. Upama aku melu, ya mung winates ngancani wae. Wegah urusan karo lelembut sing jare bisa aweh nomor sip. Seprono seprene golek nomor, Samino arang banget nembus. Upama tuku kaping 10, paling mung tembus sepisan. Kuwi wae mung rong nomeran. Dadi oleh ora sepiro akeh. Nalika nomere tembus, padatan banjur ngajak aku jajan panganan sing enak-enak. Kamangka menawa diitung, entuk-entukane nomer buntutan mau, menawa ditandhingake karo enteke jajan, isih luweh akeh jajane. Satemene Samino wis ngrumangsani ora bakal bisa sugih mung sarana entuk buntutan. Kejaba yen kasil nembus patang nomeran lan anggone tuku akeh. Mbok menawa wae bisa sugih dadak. Nanging ngopo uripe bakal tentrem. Samino ngerti yen aku ora demen karo bangsane udu nomer. Dheweke mung njaluk aku supaya gelem ngancani nenepi. Upama ana dosane, Samino saguh nanggung. Mangkono pratelane Samino marang aku. Wengi kuwi Samino bakal nyanggar ing watu lumbung lan watu jagong. Papane pisah rada adoh. Tengah wengi, aku lan Samino wis tekan watu lumbung. Suasanane sepi lan gawe miris. Manggon ana pinggir kali, sangisore wit elo gedhe ngrembuyung. Watu-watu pating jenggereng sak kebon jerum gedhene. Dene sing cilik, seukuran sirai menungso, pating crenuk akeh banget.
papan kuwi pancen dianggep wingit. Awit kadangkala keprungu swara kothekan sing ora disumurupi asale. Nanging saben dicedhaki swara mau musna. Samina ngobong menyan. Ambune nyegrok irung. Lintingan dluwang cacah 10 sing isi angka nomer wiwit saka 0 nganti 9 wis dijejer ing dhuwur watu. Samina umak-umi, mbuh japa mantra apa sing dirapal. Pulu kalongku krasa mak mrinding. Lagi sepisan iki aku mrinding. Senadyan ora pisan pindho ngeterake Samina menyang panggonan nenepi. Dumadakan kaya ana kang ngentepake awakku supaya lungguh. Aku brontak. Tanganku kemlawe sraweyan ngantem. Nanging ora ana apa-apa. Wulu kalongku isih merinding. Nanging rasane awakku dadi abot kaya mikul barang antep. Wusana tanpa ngerti sebabe aku tiba lungguh ing wedi pinggir kali. Panonku sumrepet. Aku ngucap asmane Gusti liwat donga miturut agama sing ndak rasuk. Awakku krasa luwih rasa. Aku ngadeg maneh. Nanging sepisan maneh kaya ana tangan prakoso ngentepake pundakku. Meksa aku supaya lungguh. Kurang ajar. Yen wani ngatono. Ayo tetandingan ijen podhe ijen mungsuh aku. Aku bengok soro. Krungu pambengokku, Samina cabar anggone nyanggar. Dheweke mlayu marani aku. Nanging banjur kandhek. Ora wani nyedhak. Samina ngowoh. Heh, danyang watu lumbung, ayo ngetoo, ojo kaya banji, ayo tetandingan karo aku. Sepisan maneh, aku bengok sesumbar. Sanaliko ono angin sumribit rada banter nyempiok anggaku. Krasa anyep. Bareng karo sumiyute angin, ono wewujutan ireng gedhe dhuwur ngagelah, ono ngarepku. Wujudan mau malang kadak. Raine ora pati cetha. Ketutupan rambuté sing rewu-rewu. Wujudan kuwi ngero. Aku wis kentekan kesabaran. Aku sing pancen ora duwe wedi marang bangsa alus enggal ngelabrak wani. Awakku mumbul karo nama ake tendangan puter. Sing wis ndak sinau suwene 15 taun ing padhepokan karate. Wewujutan kuwi ora ngalih. Amung tangane sing kumlawe nangkis tendanganku. Duh. Sikilku kaya nata barang atos. Rasane kaya kesetrum. Kemramyas serendunging awakku. Anggaku kontal. Aku enggal tangi. Ndak rapal donga panyuwun kekuatan marang Gusti. Napas ndak atur. Munjerake kabeh tenaga kang ana ing awakku. Aku enggal ngelabrak maneh. Ora lali ngucap asmane Gusti. Wewujutan medeni kuwi wiwit kecipuan renggalane yudaku. Anggonku gelut rada sawetara. Pranyata wewujudan kuwi uletenan. Duwe kekuatan sing mirunggan. Sarandunging awak nganti adus kringet. Lan napas ngangsur-angsur. Nanging aku emoh kalah. Tekadku kudu bisa ngrampungi wewujudan ireng gedhe dhuwur kuwi. Aku sadar. Aku iki menungso. Titah kang paling dhuwur derajate ing ngersane Gusti. Ing pinggir kalangan, Samina ndeprok tanpa daya. Dheweke
mungowo ora ngerti kudu tumindak kepiye. Nganti sawijining kalodhangan aku nelikung wewujutan gendruwo kuwi banjur ndak dugang sak rosane. Wewujutan kuwi gembor nuli ilang saka pandulu. Aku nyoba ngatek jejek, awak isih gemeter. Napas ndak atur maneh. Ing batin tansah ndedonga nyuwun keselamatan. Kowe ora apa-apa, Pur? Samino agi-agi nyedak. Ora. Wangsulanku karo isih krenggosan. Miturut ceritane Samino, polahku kaya wong sing lagi perang tanding. Nanging ora ana mungsuhe. Mung kadang kala miturut panyawange Samino, ana pedo tipis kang ngemuli awakku. Lan sing keri dhewe keprungu pambengok swara. Tenan, kowe ora apa-apa? Ora. Delengen dhewe. Awakku ora isih utuh to. Aku ngucap syukur marang panguwasane Gusti kang tansah ngayomi awakku. Aku dadi luwih mantep lan percaya marang panguwasane Gusti. Lan aku uga percaya menawa ing kiwa tengene panguripan iki uga ana makhluk liya kang uripe sesandingan karo manungsa. Wis, ayo bali. Aku ora sida nyanggar. Samino kaya wong keweden. Suarane kang keprungu ngelendeh mene pertanda kelamun dheweke rumangsa luput. Lah ngopo bali? Ora kok terusake. Anggonmu kepengin nyanggar. Sesuk meneh wae. Ya wis nek karepmu ngono. Ayo mulai. Samino sedalan-dalan mung meneng. Dene aku isih mikir kedadeyan kang mentas ndak alami. Aku mesem kelegan. Gusti pancen moho agung. Ora bablas nyang watu jagong wae. Aku tawa-tawa. Aku wedi. Tenan, Pur. Aku wedi. Halah, kene yo wedi. Aku wedi yen kowe cilaka lho, Pur. Aku duwe Gusti kang tansah ngayomi uripku. Samino meneng. Lakune kandhek. Banjur nek ngono ya ayo mrono. Sapa ngerti danyang watu jagong ora galak. Sak karepmu. Aku rak gur ngancane. Satemene aku kepengin ngerti danyang watu jagong kuwi kaya ngopo lan wujude kepiye. Mergo sawise kedadeyan aku gelut karo danyang watu lumbung. Aku dadi kepengin ngerti danyang-danyang sing manggon papan-papan wingit liyane. Tekan watu jagong, Samino katon tido-tido. Nyawang aku. Aku mantuk. Samino enggal miwiti ngobong menyan karo Uma Umi. Aku lungguh ing watu kumloso. Diarani punden watu jagong. Awit ing kono tinemu watu kaya ngento. Wong jagongan mubeng. Rada sauntara ora ana kedadian apa-apa. Keluk menyan wiwit mumbul. Samino katon jegrek. Tutuke Uma Umi. Kaya padatan ngrapal japa mantra. Embuh japa mantra apa sing dirampal aku ora ngerti lan ora kepengin ngerti. Dumadakan watu sing ndak lungguhi krasa anget, suwe-suwe panas. Aku ora jenak banjur ngadeg. Rumangsa dijarak. Heh. Danyang watu jagong. Aku ora arep ganggu gawe. Yen kowe wani ngetoko. Dene yen kowe ora trima, kowe ndak tantang tetandingan karo aku.
sumbarku lirih nanging mantep. Dumadakan ing saben watu katon ana wujudan lungguh pating crenuk. Wujude kaya bocah bajang. Sandangane sarwa ijo. Sirahe nganggo jamang perak mripate mendolo. Duwe siung mingis-mingis. Irunge pesek. Cacahe ana 5. Panyawange landhep. Aku ora gigrik. Makhluk sing cedhak dhewe karo aku mlumpat ngancap. Kanthi mantep ndak trenggalangi. Wusana aku dikroyok makhluk bajang kuwi. Ndak lawan kanthi tenan. Kabeh ndak pasrahake marang panguasane Gusti. Kekuatanku dadi tikel teku. Aku dadi luwih trengginas. Ora ana siji wae makhluk cacah 5 kuwi sing nyenggol awakku. Malah aku sing bola-bali ngantem lan nendang makhluk-makhluk kuwi. Suwe-suwe aku bisa nguasani tandange makhluk-makhluk kuwi. Wusana makhluk-makhluk kuwi ilang saka panyawangku. Wiwit kedadeyan kuwi, samino nglereni pakulinane nyanggar lan sithik mboko sithik bisa uwal saka kecanduan tuku nomor togel. Aku dadi seneng sobo papan wingit. Sedya kawitan kepingin nantang danyang. Nanging aku dadi nglenggono. Ora ana gunane pasulayan. Apa maneh karo lelembut? Aku ora nantang perang menawa lelembut ora ngganggu aku. Pokoke aku ora kepingin diganggu. Semono uga ora kepingin ganggu.